kemana kita Conqueror? Wajin ki iso tetep iso begal. Nova, Nova. Karamu bebas. Nova, Nova. Gak gesok, Dot. Satu ya, ketua saya seneng pocin ki, Dot. Cari salah gak voice. Voice ya, Dot. Tapi fokus. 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 Terulala. Ya, ini fokus terjun payung. Ono sa squad. Nanti. Oh ya, ono. Padahal tak mburi. Ya, ono, ono, ono. Ketok, ketok. Iya ono sumpah ono. Ono sumpah. Berani. Buri-buri arah iki lho. 110-an daerah gunung. Sabar ya, Bro. Ora apa-apa. Gunung daerah kulo ndi? Kurang rot, kurang rono rot. Mobilnya wae lek depan apa perang. Salah cek ya. Oh nang ujung ya arek ya. Heeh. Yes. Ketok. Tembak yo. Harapi ya. Kilo nang kene yo bener japi, bener japi. Dero aku, dero aku. Satu selawe. Maju dak, maju dak. Antara. Kate mati yak. Yo yo wali oma. Iklo dot oma oma ijo dot mati dot. Yo. Wes ta ends. Oma iki yo, oma iki kita tandai. Yo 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 kipung kipung gini wes kipung. Wes kilo oma iki lo oma iku. Oma ijo wak yo. Kiri, si mau tandai kiri ya oma ijo. Yo yo. Yo sini pernah mati. Kalau guys satkan kalau. Be, ono akhir atau apa tot? Komandannya lucu. Waduh, komandan nang kau ya begi tot. Si si si, sabar sabar. Pindah, nang omang arpu yo, oren burie ya. Omai cuy berarti yo. Yo, burie. Aku, teru aku tot, aku nang atap teru aku. Waduh, telepon mana? Waduh, telepon mana tot? Son son, kau nustrek dia son. Wis wis, gak VSS. Wis ah, budal lah ayo. Duh, cuk VSS ya, yakin lah VSS. Aku kanan. Mbak Satkan. Kok lu ketok? Oma Oren. Oma Oren pinggir. Pinggir jalan, pinggir jalan. Tak tandai. Nah, gunung wak. Teru aku, Dot. Teru aku, Dot. Iya. Teru aku nang atap. Dia mburi, dia mburi kalau. Ono sih gimana nang mburi? Mburi nih, tadi Oma nang pojok. Bisa on dikira. Eh, Son, emang ono hangi? Hangi Darmo, emang ono hangi Darmo. Emang nyebrang, nyebrang kan? Kenok sih nyebrang. Mampus sih, wp maju, maju, aku maju. Wis, wis. Teroto ya? Gorong, gorong, gorong. Gorong, gorong. Oh, jono, jono. Eh, ini omay, jono, eh. Kenokot, nang iki, kenokot. Omay iki, bantu aku. Karena si jinang gini, karena si jinang gini. Nang aku, nang aku. Tutup, jidek wak, jidek wak. Ya, aku mau nang iki. Jidek aku tolong. Aku ya ono pinang aku bi. Cedek mundi bi, aku nang. Wis kene. Glo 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 glo. Kru ngas suarai. Ah, wis entek. Faktor dilawan, cuk. Gak ngerti jarak cedek imbae. Untung ngobong-ngobong kok. Eh, bagi e. Luri jone. Kan gak ngowo aku tot. Lur sedek. Ya nul bes lo rot luri jukur. Us. Nah, kan. 30 30 tak paling katak kene mbok rot. Wis wis dikai wis dikai. Aku golek anu. Extended opo. SMG. Oke, siap dan. Sampai peluru nih putih. Oke. Siap panglima. Peluru putih sih apa tuh? Ya ACP tot. ACP kalau. Oh, cari-cari salah paham, komandan. Hati-hati yo, kon digerebek yo. Biasanya gini, gak ono tapi ono wong pendatang kok. Iya pendatang nih sih. Oh, wis nemu. Ono iki komandan, coba ono. Cek ya nggak hil. Nek ono sak mek yo, nek nek ono mek lho. Jalur lawang kaprot marun jalur flash hider dari barang. Sing ono iku lho tot extended mic lho tot. Aku mek ono extended tok. Kayak kono mau jadi buah. Eh kilo eh tak drop. Extended quick draw ta. Iya extended quick draw. Di. Luru peluru iki mah. Oh iya si. Ya iku maksudku extended quick draw. Iki lho. Sumpahi pendatang irot. Ketok nandur. Iya besar. Sabar entar nih. Aku tanah atap. Parane. Aku munggah loteng. Ketok, yo ketok. Kenapa? Lu, langsung mati, Dot. Wes. Oh, bot dikit lagi, Dot. Berarti urusan kamu aja gitu.
Omah cilik lho, toilet ngarepmu barang aku marah. Aranmu. Iya. Bot lane. Oh, wayahe munggah-munggah ngene iki, Rot. Saiki aku paham, Rot. Ayo. Ayo. Kon daripada nangkine terus diserbu mati malah kok panik. Gantian sing nyopir aku mangan nih, gantian, jo aku. Gantian, Rot, sekali-kali. Ana kabar ono yo nanti. Ayo, Mr. Han. Mati aku mati batik. Lau, sumpah Rot, mundur situ. Aku tahu Rot mundur Rot, mati temen Rot. Ayo, mati. Gugur bunga sih, gugur bunga. Iya Rot, aku tahu. Wingi yo ngomong. Amir. Mati sahit iki. Ayo. Ayo siapa? Ayo. Ayo, aku. Wis enak-enak menang poin iki. Oh, nambah sini kep. Ayo, guys. Wis tak. Lah, guys. Ya, wis ya saya. Ayo. Duh, iso kok iso mlebu iki. Ngene kok iso. Gampang dot aku ya, lho. Sae. Mister Rani show ya. Mister Ran. Ade, kabaran lho. Eh, Flare burimu. Burin di sini 160. 160 ya, ono eh 160 ono. Ono kerasa ke? Poti. Ojo mending bekal lebih. Kan untuk tayar kamu berflare bi. Malah bebas. Bekal. Siap misahan. Biasa, burine mobil eh, burine oma. Kalo peluru hijau. Wes kakean. Wes sapa mendini iki daripada mbok buang kok. Dison. Kok. Yo nang kono, nang pos-pos. Pos cilik mburi omah. Pos cilik, pos. Oh, gak jopo. Iki lho nang ndukur ono mana. Oke. Nang ndukur kene ono. Yo kowe wis. Guys. Aku sudah di sini, guys. Bener iki bakal apa lagi? Liwat. Kan sing wani liwat iki. Gak apa-apa, ten ya tetep sendiri setia, kini setia. Demi Mr. Han. Mister Han terbang. Wong cepat wong sumpah jembatan. Ya lu wong sumpah wong. Wih kerja balik Brahma. Sikat. Oke. Kajian. Gajian. Ada skop polu eh. Taper tau. Iya, mau skop polu guys. Lu tuh cok kok kari kurang ajar sih kawan nih. Guys. Aku singkar ket mau. Bisa oleh skopolo aku. Aku butuh iku AWP sing ijo. M249 gitu. M249 nanti nih. M24 kalau pi. Sabar loading. Aku mini api kon iki be, karpi. Mustahan. Iki lho ambek. Drop iki lho, ayo. Kos guys skopolo api. Wes. Aku ono kali papat nganggo iki lho. Aku tak gondek kali papat nganggo. Tata Brano lho ya, siap-siap ya. Nandi ngomong ke Nandi. Iku pape dolan. Aku mbek cek makan iku cing soalnya. Oke, Tata Brano guys. Mangani lho. Jame niket mangan ya. Duh, ono peda motor. Ono kamu salah. Ono kamu salah jeruk kono. Oh iya. Ono. Woi, mari koi. Balik. Komandi, mandi. Ya iku mang lho, pas mal. Iku lho nyenteng ya, kate. Kak kelemahan kalau dikejar peda motor gitu. Iki lho Pak, peda motor. Iki lho, guys. Oh, wes mati. Nyenteng cok, gak iso cok, bongiro. Pas, gak usah aku tak sober. Mone Anton gak profesional. Arek siji arek. Alah, gak usah lah. Cukup 6 menit apik yo. Ya wis gak. Super nak. Dicek yo. Bongiro gampang bae. Ayo cobaan ayo. Ayo, mobilnya nyenteng je. Mobil. Oh, ayo cobaan, ayo. Aku tak pernah ingat. Kono dah tawar aku. Saya nyenten. Iya, siapa bang nyenteng? Kalau akak. Drop. Kata. Kirimu anak musuh, kirimu omaiku. Mantap. Kau kata aku. 35. Kon. Iko ma anak musuh. Terapan dulu. Terapan sih telung bulu. Tak terbuna lu. Sabrano kira lak. Halo. Kalau mau ngene tot, gak seru tot. Ya, ade ngedev gak ini lho. Ngedev ta? Oh ya wis barang wis. Temen aku ono, hati-hati kon. Entar nang dhuwur wis di surprise kon. Yo nak panci aja kowe ta aja iki. Iki lho lapo. Iki lho nak perkas darah mah.
Lho, kon kok wis ayo apa? Grebek saiki tot, saranku tot. Gak ampuh ah. Itu lekor lagi bi. Udah dah. Ya mana tot? Mending saiki tot. Oh, mending nang bukit ya, apa nang bukit. Nang omah sing wake kok lho. Omah songo ta? Omah songo pi, Dek, buri-buri pi. Ayo komandan bukit baru kok gak reso maiku. Sik kok biasa iku tot. Ayo ayo iya ayo bener bener. Kok lek kene nang omahku kok zonae nang omah songo wah bulan-bulanan gitu. Lho kono yo. Ya nanti kono. Iya ya tak liwat pinggir to, cek gak dibedel lho. Omah sing ono, omah sing ono, ono mobil, ono mobil. Ono mobil. Gini kan. Ya iya iku lho ono mobil belum. Ono ya omah sing ono, garase omah sing ono. Gini yo. Di jalan kanan mungkin. Kak iso nek kene piye desen. Yakin jalan nang kene ya, aki jalan nang kene to, aki jalan nang kene. Oke, wis wis. Omah sing ono, omah sing ono. Iya iya. Lah iku jalan nang ndi saiki cakarmu to? Daripada sandwich ya, ngajar omah sing ono. Yo kangelan tot. Tak tabrak ta. Ketahun. Aku sing ngene ketok, aku ketok arek. Sing omas sebelah kono, sing perumahan kono. Ditabrak ta yo opo iki, Gak usah mlaku ta. Wis mlaku ya, mlaku ayo wis. Ayo sal. Halo, ketahun cedek lo. Sabar, OTW. Papi posisimu aku low ground. Menang posisi ngene, Tot. Ayo sisi kanan. Loro main kanan. Halo, main kanan. Mana nang watu gede? Ngepron arek. Sikat. Kale mbak sih arek. Nembak tot. Mbok kira. Ngapain kok nang kono? Maju tot aku. Ya ana sing ngepron, Mang. Iya sih tembak wis kena kok. Over yo, aku maju. Kulo arek nang motor kulo kulo nang motor. Iku lah arek metu. Bandit. 240. Pak ngarepmu ak ngarepmu omah iku ngarepe maneh. Iya. Ya ketok pi klub ireng ya. Ya elem level 3 udah tak tembak. Omah ono, omah iki ono. Loh, kena sisi. Tolong wah aduh rek mesti ya kan. Sikat dong. Sekarat di mana? Salah. Duh, aduh. Kon se kan ana jok dikene nek harus sik utot. Lho ya salah kon saiki nang ndi kon? Ayo. Ya mending teko pinggir, teko mburi omah sandwich, cek gak disen wis tot. Iya sih. Kan mending ngajar narai arah lo noob tot gue uji lo cok bayang lo tak jam yang ini miskin tot arah tot menye uji pi calon nih gue tot tak tembak dah sih saya di jopo tot lepo ama ikan sih ngeblank ya groja kan sampe uji gak tau lo terus mau endah salah resal wis kalau tekok bukit kan lo enak tot tekok pinggir watu-watu bro. Enang bukit itu kono nganu ya tot. Kon kok di sandwich kok mburi, mangan aku rene ben langsung. Tok jadi tembak aku ya. Aku dimburi ku tot, omah iku pasti marani rene tot. Enak mang grebek omah sih asine. Bakat cici. Wes ana bae aku son. Mandi. Yo kon mak, kon kena apa tuh? Lah arek lho, gak ngerti. Si. Kon ngeflank kanan mobil sembarang. Jarek kabut. Astagfirullah. Asap. Lu ada arek emang? Stakenok. Maju. Ayo. Weh, mobil anyar teko iku, Tot. Ada niki lho, harusan sih asal cuk aku gemes sampe disel, asal kamu sih gak maju. Penokot ada telus, kusel loro. Njopo re. Klo. Lho, wis karep siji ya njopo. Oh, roto. Entek BP. Nah, kon mana? Ono mana? Ono mana? Bedo sekuat. Pantai. Pantai. 170. 170. Rino kabe. Nang aku. Watu-watu. SP. Nang low ground ada SP nih gua masih. Iya, low ground. Stand ono kene metu gua arek iku. Stand ono. Nang perumahan sing mburi iku. Ketok tahun. Kena telung hit. Lu di area sal, tanah rosal, sana daya. Kono. Kalo sih ngasep kalo. Arah kiri, arah. Watu. Kiri. Arah E. Kalo. Ayo kena kak, kon. Tuh di situ arah E. Kalo tahu. Oh iya. Arah minggir merono. Warena ngomong sini tot, ngomong sini mang tot.
Eman cuk. Kalau kata ayo. Sekarang perumahan sing akeh ku lho. Kuasa ono sih to. Ngedev karo Rusal, ngedev karo Rusal, bareng ae, bareng ae. Sih, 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 sabar, sabar, sabar. Sumpah cuk, aku diarek lho, sing mang lho, sing nang pantai mang lho. Maju arek iki. Maju arek, wis awas ono to. Tak cegate ku nurek, sumpah maju arek. Ono arek iko, buklit. Jaro, jaro. Buri, oh iki nang buri ono siji. Sing buri sal, sing buri sal, sing buri arek lho sal. Rese iki sing nang buri. Heeh. Wis, wis muter paling bi. Paling. Duh, arek nang kono rot, enak rot. Main lo grone kok. Wes kene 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 sik kene sik kene sik. Wes pertano kene. Main lo grone wes. Wes kene kayak keris ngeprun-ngeprun, kayak keri. Iya, oleh ulat bulu tot. Buri kan ada buri iki. Karo tot. Buri wis nang kanan kanan dia ono sing nembak. Mau ono sing nembak sapi ditembak. Iya, aku tembak. Toko pantai. Dulu aja tak tandai sih di pantai mang arek. Iya iya iya. Kiri aman, kiri aman. Eh, kon karo kon ngarepe. Kata wes nang buri. Wat bulu apa? Masih lho, sing nang wit-wit lho, sing ngepron-ngepron lho, jumpa dot. Sene karek 6. Uang, uang. Iku ono 330. Iki lho. Mobil ono mobil. Ketokane lho yo, ketokane. Lho mobil. Ya harusnya ono iku. Nang jero pos iku ta. Ya iki lho tak tandai. Ono, harusnya ono. Nang mobil. Tapi kok gak ono slot sniper ya? Iya. Meneng tok iso ae dhek meneng dot. Ono, ono. Ada pergerakan ketok aku. Ono, ono. Ono mobil. Oh, biasanya kan ketok iki. Hati-hati sok kanan. Hati-hati tok kanan yo. Hati-hati sing kit. Kita hati-hati. Aku di sini ngepran ngeprun iki lho, Rat. Nah, tok kita hati-hati. Kalau lebih mobil, mobil yo. Ini. Yo, kanan titik ono bi, ono sendal sor kanan titik. Terus. Dur, dur. Ono kak ketok. Ah, otw ini mobil. Mobil otw ini. Delio sih, delio sih. Kayaknya lagi segitu nasi surprise ya surprise surprise. Yo nah. Surprise. Wih. Wih. Komang bi. Kanan nih kan. Ono ya kanan nih kok. Duri selu. Eh iku lho. Nang kok kiri ono tot. Rek nang pos nang pos. Pos pos sing tak tandai mangsa. Kiri kananmu kananmu. Di kananmu bi. Sabar sabar sore bocor nih, Pak. Oh, kau kawan niku, kawan nih Brahma Kumbara. Mending kandane ya Risal iku yo pos. Aku langsung ngomong sih, Sal. Kulo kulo kulo. Wis mate. Kena kot. Wis ora urip lah sing kuwi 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 son. Tuk cek kena kot to. Arep ngene iki. Di mana situ iki? Tuh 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 tuh. Hei, arek nganan kok lu. Iya iya sabar sabar ngombe sik aja nembak. Aduh. Kirim mobil wes pi. Kanan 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 kanan. Ulah bulus brandor pi. Kalau kiri ya, ketok kiri kiri kalau. Wih, di flank pi, pi kiri kiri kiri. Ketok ketok kalau kalau. Mampus, mampus, sing arek mampus. Karek iki tok, karek iki tok, ngarepmu tok. Sabar, tahan, tahan, aku tak ngombe rek. Nang pos ta. Ngarep pas iki ngarep. Nang pos sama nang pos. 40, entek terakhir karek telu tok. Ngarep ngarep Hasan plus. Iya, ngarep Hasan. Kon ngira pi, ngira ngira pi, coba pi. Wali watu lho. Ini wali. Kita sembuh, antekno. Iya, prono. Enang nang toilet, nang toilet deh. Iya toilet. Toilet kalau kata, kalau sih cina beri toilet. Demo kare ya, nang toilet, nang toilet. Deh maju, deh maju, deh maju. Kare ulur ya, kiri saya ikut. Abi posisi berot. Kau nih sapi api, Rino, Rino. Kau nih sapi api. Eh, sekupen, sekupen rek, sekupen rek. Nau, ikut lebih. Awalah ayo gua, aku feeling nang kau lebih. Kirim mulu. Oh, iya. Nah, ya iku lek kawon nang kirine maneh. Dekne Yona, dekne Yona. Oh. Weh, jancuk kena. Son iso Son. Iso iso iso. Hilang aku. Revive, revive, revive. Mati gak apa-apa itu kalian. Acar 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 acar. Kena kot. WP WP. Kar sisi kar sisi. Kar sisi kar sisi kanan kanan. Kanan woi. Lu kata tapi. Nice. Cek WP arek. Thank you, thank you. Iya. Mengorbankan kon player. Tapi damage aku mang tot. Iya, damage karo damage. Iya, damage, damage, damage. Yo, 500 yuk. Eh, yeah, sorry, sorry. Iki kon lho, saya 300 tot. Kon bersemangat. Iya, iya.
Aduh, aduh. Toton gak mangan atot. Iya mangan itu. Tok enggak waplay. Aku wis mangan, tot mangan atot. On pengen mana apa cak bayan naon? Emang ana tot. Ayo lihat mangan tak anjani. Wis tak buyar lagi tot. Yo mangan sih kok lanjut engko. Lah iya aku tak tutup bubuk.